Yo nyanyi ngono lho, mbone wonten pamundutan ngono lho, Jas. Kok ngasor. Oh. Bisa gas. Menyanyi. Apa, Cuk? Bapak-bapak sing teng wingking mriku nyuwun napa, Pak? Napa, Pak? Aku kok, Pak. Aku lagu apa? Pak. Terus Gending-gending apa? tak omongi. Nek nari iki sintenan? Nyuwun sewu bapak ingkang wingking menika nyuwun napa, Pak? Iya, terus iki jare iki. Hah? Enggak pernah. Tak apa loh kowe kok dari aku ngata loh. Aku ngata loh sayangnya. Yang di Pawon yang lagi saya minta lagu apa Ibu? Oke, baik. Oke, apa terus? Gak njaluk apa-apa. Pengen tenan kok. Iki bisa enten pini sepuh. Tasih wonten menika tajam taruna nggih Mas nggih. Nggih. Subhanallah nggih Mas nggih. Bapak Piniswa Subhanallah nggih Pak. Nggih. Kang wonten ngajeng menika. Nggih, subhanallah. Lho kok gak-gak ya. Lah piye timbang Rati Sauri ya? Oh, ya. Lho Rati Sauri timbang gue Kisina. Oke, betul. Oke, Mas Malik Matane Malik official. Kok Malik Matane? Malik Ahmad official. Ya. Lagu ini yang terbaru guys. Oke. Lagu apa? Guys. Apa? Elong beracun. Aduh kok nek ngucuk lagune kuwi ya. Nek ra kuwi kan abang biru lampu disco. Liyane kok terus. Wis meneng bayarin nyemitek kok kakek ngomong. Iya dong guys. Iya, oke guys. Hari itu suriku ya Pak ya. Oke, terus iki biasanya aku ki wis duwe gerakan sendiri karo partner kerja. Siapa? Ikan. Oke, masuk niken mbok. Lho, lah iki lho klambiku lho padha seragame. Kuwi sing nek nukokne aku kae ya. Kere kok. Kuwi sing nek nukokne aku duit saweran nek mbok lumpukno. Gak kae ceritane kok ngedit saweran. Mbok gablak sini. Wah, sini. Oke. Anu niken tetap vokal bicara ya. Hajutan kok. Yo. Terus anu sesuk nek iki anu to, Gas. Nek kok neh to, wis to aku suka nyanyi ora. Sik to tak omongi. Enggak aku mong sesuk ora tanggapan. Ngomongi sok ben wis tanggapane. Ojo pilih niki. Ngomongi kok. Tanggapan iku ora sida ora. Opo? Ora to, yo wis. Diganti sampro. Malah diganti Kajian. Gusti kamera. Ya. Nang kabehnya apa no? Aja. Ayo guys. Kowe iki gerak emak. Oke, lihat. Geraknya kan. Ya bilangnya kayak gitu loh. Ya. Kore lo kayak gini. Masuk goblok lo tas. Lo bergegas dah. Adik gebras. Maju, oke. Agak maju dikit boleh. Aduh, baik terus. Oke. Nah, oke. Lagi bisa wah ya aku. Lah kok iki kusik ngono kuwi. Iki jane niat nyanyi. Lah aku ngenteni kene lho. Kok kene ngenteni aku. Kusik. Aku kok nyanyi. Wah, karep jual ya tong. Lah gue ngono. Jual cilik wae pati. Ayo Mas, sayang. Oke. Ayo geraknya lagi ya, Mas ya. Oke. Asik.